Jadi tersenane iku dudu tresno duweni, dudu tresno kagunan. Temenan iku nek tresno ora kudu duweni. Heh? Lho. Tenan kepiye, Pak? Alah, saestu napa? Upamane nggih. Heh? Nek niku tresno karo Nun Sewu karo sesama nggih. Ora duweni mboten napa-napa ning upamane bapak niku tumbas mobil. Heeh. Napa tega ora numpaki? Heh. Pinten? Kula. Eh. Kabare piye, Bro? Sae, Pak. Ning kula jan temenan. Subhanallah. Bingung malahan niku bareng ketekan niku wong ayune kaya niku niku. Wong kok jan murid sing nganti kaya cacing weteng. Apa? Kaya cacing sing nang weteng putih yakin enggane ngombe kopi kelulur-kelulur keton kangke ning nggon gulu. Kaya enggane panganan ibaratnya napa? Ya apa enak dipangan nggih. Padahal kaya malah kepiye wong wujudnya putih, ya papanya lo bubur bingung temenan yakin oleh ngayah yang geranu putihnya kaya kue kue anggone disawang nah. Dipandeng setitik langsung nganu nangis dia nangis? Yang gini papanya kesenggol setitik langsung melenyeh oh alah iya Bapak Inten udah? Lagi coba sampeyan nyekar apa? Ini pumbung eneng dalme anakku Wahyu coba biar ngatur ke lelaga nopo jane nun sewu isi nang rekon nembang teng mriki wong kula carane dagangane ayu-ayu dagangane mawon sing kon nembang lah kula carane ketuli germone teng mriki alah Gusti Allah nyuwun ngapura pensiunan keramat tunggak ndak kula teng keramat tunggang mboten nganu mboten pensiunan kula mriki le nu ngontrol tok sumpah yakin seniki pun dadi masjid pak eh syukur ya kudune ngono iki tenan iki ora jeneng aku ngomong apa ya tak gawe tenan aku nalika tahun 96 aku medun kaji lagi seminggu aku wis kon ngisi pengajian iki nang endi nang Silir lho tenan kuwi nang komplek nang Silir nganti sapa kuwi germane kono nek sing ngisi Pak Mantep tenan wis kuwi tanahku kuwi tak wakafke engko nggonen musala kuwi tenan aku teko tenan lho bareng aku teko tak apa kuwi bareng isi pengajian tak bayari duit malah tak kei duit sak yutonya iku do urunan kuwi digawe musala alhamdulillah saiki malah bubar kono eneng musulane ora ketang cilik urunane wong-wong sing padha apa kuwi tresno karo agama mau tenan ten kuwi yo nggih ye nek ngono kuwi ayo ora jeneng nggon perkara nggon muci kari apa nggone PSK gumantung eneng niate lho niate ati nggih ora apa-apa ya ngatur ki apa kuwi ayo kula jane mboten lah sak niki upamane niki upamane lho saestu ning mboten nganu nggih ampun diwasani saruk enggane biyunge mawon sing nembang pripun kok kowe merintahi kowe wani piro lah li terus yang ngrembug kesenian niku ora ngrembug perkara duit lah kudune sing merintahi ra aku ra kowe lah wong kula wakil wong sing mau ditunggu-tunggu perintahe mriku mboten perintah-perintah nggih kula wis seneng ku ta tak kok nyindan yo. Sing sak itu pagelaran seniki temenan malam ini anu jauh berbeda. Kelihatan beda banget nggih para rawuh nggih. Sindene sementor anu barbit cas yakin. Ketone sing klambine ijo anggere sing klambine pungut anu wis 3 bulan ora kambon. Mula tau wujude ngate glembret. Ya anu Bapak Inten iki kok tambah kangen diberkahi lah Pak ora sik kok perkara kowe kok duwe apa duwe nggon dhewe saiki aku kepengin kowe ya tenan tau ketemu eneng Mbak Palembang kae ndelalah aku mulih kowe lagi teko mergo beda jadwale ha mulane kok dicek Bali wegah sih mbok ora tekan ngomah kok ora teko ngomah piye ora cengengesan wah kepapa aku mboten maksudnya kesasar ngoten lho kula ya, sing ora ngerti dalan kula mboten paham dalan upamane ora kesasar ya golek sasaran ya anu kowe arep ngaturke apa monggo saiki aku ora arep njaluk tenan wong apa aku tak jaluk kowe yo aku ora bayar kowe kok sing cindhek mawon iki Nun Sewu khususon kagem keluarga Banjarnegara wong sing gender bek
ketone ramane nyong dadi siki golek sing aneh bae sing arang metu apa siki nggo ditok nang kene sing wis mlebu maring museum apa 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 ra ilo gondang kok wah ilo gondang ya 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 jane jan yakin adole niku sing sing bawa Mbak Warti udu nyong aturan tapi ya ora apa-apa nyong domae anggar perintah mari ngene nyong anu anggone diperintah ora cerewet si dedok mimbli ayo ora aku dalange diperintah kok malah dheweke mangsuli. Oh. Ah sedake di germong. Ya, ya. Kemien nyong ekin cilik. Kemien. Kuwi nek-nek cara Banyumasan kuwi kemien ndek biyen. Oh, kemien. Nyong ekin iki isih. Nah, aku sithik-sithik iso saking basa Banyumasan. Kowe ngerti anu, ngerti kiplik. Napa? Kiplik. Kiplik kula ngertos lha. Ah, ora. Kene kula lha temenan anu sing dikocok dewali gembok lha jiji yakin. Ora. Pengalamane bareng teng Banyumas kok malah terus ora karu-karuan sih pripun sinten sing ngajari, Pak? Ngene, aku ki ndek iki tenan iki ora dagel iki tenan. Aku ki ora ngerti, aku ora biasa tuku apa kuwi bakmi nganggo swiwi dicampur swiwi, ngono swiwine loro. Lah kok nyonyah ki ngomong karo bakule. Kula mengke mboten ngangge kiplik. Oh, aku ki anu sing bakule ora guyu cekak. Kiplik niku apa ta? Kiplik niku swiwi. Lah iya. Ujarku iki piye kang ngerke piye ta sing dikocok emet abang ijone putih banjuran duwe ndok cilikane nyong kaya niku ning niku jan wis la wis suwe tak ilang nang nyong. Ay, langka pisan yo. Wis langka. Wis langka ning jan temenan percaya. Pancen iki mendoane Banyumas ngangeni nggih Pak. Oh iya iya. Kena suwe-suwe mrembet maring ngulon-ngulon juran kelanganan nemu mendoan sekapruk. Ora cah crigis. Oh nggih. Saniki nggih Pak? Iya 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 saiki. Kemiyane nyong hekin cilik. Ditresnani biyung ramah. Dipun gendong kewar-kewer pun gendong kewar-kewer anu kegeden kedaman yang digendong di komplang-komplang lamun nangis mbok kaya niku anggar anu kegeden digendong komplang-komplang tipun kuda jare wis mantan paham karo Banyumas nyontene termimil ora disauri. Gah, nyauri opo? Sawang. Nyaurono kowe ya ora nang undake ben. Wis kono gablio dhewe. Nyong nangis. Tulung-tulung. Jan temenan siki iki payu larang randa teles. Tulung. Mulane angger gawe lagu kowe sing padha temenan kok masa judul lagu randa teles ya anu terus temenan digawe ngomong. Randa gulung. Napa? Randa gulung, kan kena panganan randa gulung. Gunung aja sih, wong malah sing gon puntuk sing nyelekamin kok. Wong anggar kenong be sing ditotok putuk. Nek sing kenong melek, ayo nek sing kenong antuk ya mateng kena gegere. Parikane Banyumasan. Dijane ilo gondang Banyumasan. Ora terus dadi apik to, ten. Sing nembang tuli kuda kang usul. Ya ya. Ayo ye
Golet pasaran sari laut ramah kelangge ramah loyor loyor pelikan alon ilmu gondang banyu mana. Jadi tersenane iku dudu tresno duweni, dudu tresno kagunan. Temenan iku nek tresno ora kudu duweni. Hah? Lho. Tenan kepiye, Pak? Alah, saestu napa? Upamane nggih. Hah? Nek niku tresno karo nun sewu, karo sesama nggih. Ora duweni mboten napa-napa ning upamane bapak niku tumbas mobil. Heeh. Napa tega ora numpaki? Lho. Cita. Wiki tekmu nampa kok slenca. Lah nggih maksude tresno. Lah ngene lho. Apa tresno ki kudu tresno karo barang sing saiki sing iso sing ditresnani kuwi ra medine kaya ta menungso ki tresnani. Aja tresnani barang. Wong kok tresnani karo barang. Lho, tresnanono panjenengane iki kanca iki kabeh penabuhi tak tresnani. Kaya ta Kanto. Iki sing tak tresnani apa kagunane iso ngendangi aku. Lho. Terus tuwono wakile ketua. Kuwi ya tak tresnani mergane kuwi adikku iso maido. Nek ora entos nglakoni. Sapa? Ya cara kuwi. Ya, ngono, Mbak. Ya. Lho ya pancen bener kok. Ya, Kakak. Tuku mobil iki nek ora
numpake kaya goroh men ya. Iya, bener-bener kowe. Heeh. Setuju aku ten. Nggih kudu setuju. Iya. Wong jare tresno kok ditinggal lunga. Iya, iya. Iki maksude lho mobile. Mobile, Pak. Heeh. Ya saiki kowe mbawanono, Dok. Mbawanono. Saiki sarung jagung Srendra Sanga. Nganggo ucung kenek, nganggo apa kuwi sinom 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 gendel. Sing ngene iki kenal ora, kenal ora Bagong. Sinom apa-apa, apa? Sinom gendel. Grandel. Oh, grandel. Grandel kok gendel? Gendel iki penyakit. Oh, iya toh. Ngawur ae ora. Ora mudeng sing nyelo-nyelo. Ning saestu kula nyuwun pangapunten nek kon bawani niku kula suarane pun telas. Wingi kula niku telung dina niku ebeg-ebegan lho, Pak. Heeh, ebeg-ebegan piye? Lah ebeg-ebegan kula niku anggar ora nyumuk malah ebeg-ebege bubar kabeh kok. Wo. Iki malah ebeg bareng kok. Lah kula niku napa-napa gelem. Wong kadang-kadang kula mikul calung nang pinggir rel ben gelem kok. Walah. Calung ada pinggir rel. Ora apa-apa pun sak kersane panjenengan. Wis arep anu pocong sing cendak ora apa-apa. Wis. Ora apa-apa wis suarane elek aku gelem kok. Kowe ya tetep tak tresnani kok ten. Piye to? Nggih niku wau. Heeh. Tresno ketemu nang Palembang kok minggat. Tapi tenan aku wis mulih kok ngenteni dapurmu nek. Kowe lagi menyang monggo. Kowe arep nyindeni dalang kono aku wis rampung. Aku kok nyetitis ngenteni kowe. Ah, sorry. Aku diweden-wedeni ten upamane wengi iki aku pentas temenan duwite nggo kok kabeh. Alah padune wong anu ora pentas, ora pentas tenan ora bakal tenan. Tenan kok nang kene bandara upamane bengi iki aku mayang ngono ten. Wis tenan. Kowe gelem nunggone aku dicetakke kowe kabeh. Wong anu wis ora mayang. Angger arep mayang ya ora bakal gonyong duwite. Grenengan aku. Ya. Ya ten ya. Cakepe nake wae lah. Ya. Pocong napa nggih? Sing cendhek. Pocong biasa mawon. Heeh, pocong biasa wis. Sing cendhak-cendhakan jane kowe senengmu sing cendhak. Kula cendhak mboten napa-napa sing penting mandan gedhe. Ah iyalah lah. Aku ngerti. Iya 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 iya. Cilik wong kedawan ya tek tekuk. Ah iya to dempen ngomong mak jetut. Cakep mung lho. Mak jetut. Kerutuk ngilmu iku warna lain tadi juga apik rek apik aja kado ala ini siapa tau apik apik lah ngomongan aneh kayak kia wet gemen ya kayak kia ya moga moga mawon tetap kelingan sing ala apa piye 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 mboten tidak ada siaran ulang Pak. Oh ya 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 kala kone kante laku laku nen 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 no. Kas nyanto sarunge jagung wah nek sing muni kuwi apik tenan-tenan ta ya iki sarunge jagung